Iya. Ayo dituruti bae anak buah Kang Askom, ayo. Anak gue Kang RT Askom sing duwe dalan bubrak. Pemuda Kertajaya. Pemuda Kertajaya. Ayo Mimi Aan, Mimi Aan. Mimi Aan. Mimi Aan. Mimi Aan. Mimi Fitri. Mimi Fitri. Aduh kakak wis rong taun lawase kula hubungan. Kang Tasmo. Apa mungkin bisa urip bebarengan? Kang Tasmo. Halangane akeh rintangan. Alasan duwe anak lanapi wayuan kakak bliwani. Dede Nai. Kang Tasmo. Dede Nai. Ayo nok Gisel. Nok Gisel. Nok Gisel. Lamun kakak bener emang lan bener arepan sayang. Kula nunggu Dede Nai tanggung jawab sampean. Sing dua dalan bubrak. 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 Nok pindah. Nok pindah. Nok pindah. Nok pindah. Sing dua dalan bubrak. Awan pengen janji kakang teganti anti. Asik. Ora niat Kang Tasmo luru ganti. Coba Kang Tasmo. Mimi Aan. Kang Tasmo. Kang Tasmo. Kula rela Mimi Aan asal sana Mimi Aan. Najan urip di wayu kula wis pasrah nok pindah. Momen kula dangate nok lenda duwe anak laki. Nanging kepriben Kang Tasmo kula ora bisa kelalen. Wis lawas hubungane hancur tegalane Mama Ica dan kula isi kula pengen dikawin. Asik. Nok Nai bener arep emang lan bener. Ayo. Arepan sayang Nok Isen. Ayo Bibi siapa? Kula nunggu tanggung jawab Nok Isen. Nok Nai. Nok Nai. Nok Ros. Nok Ros. Nok Ros. Nok Nai. Nok Nai. Nok Nai. Nok Nai. Nok Nai. Nok Nai. Nok Linda. Nok Linda. Nok Linda. Nok Linda. Awan pengen janji Kang Tasmo teganti anti Kang Tasmo. Ora niat, ora pengen luru ganti. Nok Winda. Nok Winda. Bulan rema Nok Gisel sayang Nok Gisel. Nok Gisel bagian urip dewayu Nok Gisel pasrah Nok Ros. Mantan kula ngerti Nok Nai duwe anak istri. Angin kepriben Mama Aan kula ora bisa kelalen Mama Aan. Wis lawas hubungane wis terlanjur segalane. Mama Aan sayang Mama
Mama Anjan bisa urip, Mama Haikal sayang Mama Haikal. Langane akhirin tangan, Alesan duwe anak lan rapi, wayuan kakang pliwangi. Nok Gisel, Nok Gisel, Nok Linda, Nok Linda, Nok Linda. Mama Haikal, lamun bener Mama Haikal sayang harapan eman Mama Ica. Ulah nunggu